ngene ya. Jelas amonyo duwi sik ya jun disik ya Le. Ngenteni batur. Boten Pak, pun bakdo wau. Ya wong ning kono enek renang kok mandi bola bareng mek opo bocah tek ra masuk. Tapi ya, terus ya. Halo, mbok tinggal piye, Han? Oh, wes foto. Ayo. Bersama Mbak Putri. Wes gak sentak kecek kene lho ning kene pinggiran apa piye? Ning kono. Oh, ning kono lho jere nang. Ayo, nyo. Ning kono lho. Monyo guanteng dhewe iki sak Indonesia Raya delok le piyane wedok-wedok. Majo ndisiki ya nyo, aku nek nyoting iki lho Bu. Iso pura kuwi. Lan guys, ning menara rene banyu jauh. Iki malang laut. Buru-buru nyo. Di. Iyo. Eh yo. Mosok? Yo. De. Jajal jupuk. Masak sih. Enak. Iya, api kendur. Tapi ya dia sayang-sayang. Iko aku. Hei, jadi ya enak nih monyo. Hei, iki lo untuk nih monyo guys. Mana tuh? Hei, ini keterbatas. Bohong eh. Dah nyemplung nyo, epek-epek kepok-kepok nuno. Iki bakone pinter pokoke. Pokoke delok Pak. Walah mare pun kathah Pak Wau sing numpak montor, numpak kapal. Mbak Putri berani, guys, delok iki. Karo omong nyo. Lah ditemek cek ngono lho. Rasanya aku udah biyut-biyut teh. Dimanapun Anda berada, ikuti keseruan emonya yang sedang kecek, jadi pekecek. Padahal enggak boleh membuang sampah sembarangan. Kira motor ilaro ile. Jole mulane aja tekel motor. Iki jarene asin, Bos. Iki kaya uyah. Deh. Ih. Asin banget. Tapi wae tuh. Eh, aja gotang. Kono lo rondok meneng asitik. Dan kuwi lo adek dituntun. Gorene jo, gorene apa tak cek nane kae lho adek sekali. Wei, hop, wei. Berene. Andek maju Rene. Asin no. Asin yo. Rombe. Wes ra asin gak iso diombean. Wes ra asin dan diombe. Hei. Put, wes ra asin diombe banyune ampek monyo. Oh.
ya Monyo berenang sampai Mbak Intan Anis Putri Monyo dan Mbak Lina. Pakai pack neng kono. Kalau pada wis mandi mendek sih. Baju baru ya? Sini, telak guys. Mbak Intan baju baru guys. Mau kemana? Mana? Bubuk es. Iya bro. Bubuk. Mangan nih. Bubuk terus. Ya, ayo aku tak jupuk sandal. Tak jupuk sandal. Sampai tekan ijo. Sampai tekan kene yo sore. Heh. Ngawur ya, telak. Iki tiga wong. Kakek banter, ngarep banter. Terus pokoknya terus. Jo kalau banyune slot rene. Oh. Ya, iki nek digo besak lho kok iso. Jo, ndak memang gak golem gowo nogo ya. Bukan gowo nogo ayah ya. Iya. Kon gowo nogo ayahe jere Mas Mang. Nogone gowo. Iya. Ora iso besak. Gak Mas. Oke, siap. Amin. Kita mau kemana mbak? Ulang guys ya, kenapa boleh? Untung aku mau ngadu sih, walah, iya pura HP lo pinat dia, HP kita mau pulang. Wes guys Monyo kalau setik ter neng kono se, yo. Makasih ya Mbak. Aku ya terima kasih. Bersenang-senang, yo. Ya perahan. Ya podo-podo. Sesuna. Sesuna ciri. Tambah wirang. Wah. Bi. Leren neng dinyo. Neng dinyo. Alon-alon. Rembang. Kalo Mbak Intan. Mbak Intan kaosmu baru Mbak Intan ngono tak kok. Tak pak ya. Iya tak pak no. Iya tak. Aku kok besane nok ning omah kok. Mana mau nyuai. Apa dipek monyo Bu niki? Moh gak sedeng. Pak, tak apa yuk Mbak Intan? Gelem. Gelem, Mbak. Wah. Loh, nanti anu. Nek tangga aku ya sedih. Ya, yuk. Mas yuk, ini Abang BW mau terjun kemana? Terjun bebas, ayo. Bersama Mbak Putri dan Mbak Nisa. Aduh, backlack guys. Mbak Putri ini terus sono. Di Mbak sapa? Lek kok iya. Bayi kan lo? Bayi anu, tuntun bayi. Ayo, bayi. Gandeng bayi. Nek kota alun-alun kota Rembang sama Mbak. Alun-alun Ade Oka. Sama Mbak. Sama Mbak. I A N Mbak. Ndak, Allah Gusti. Yang muter-muter. Dek, kok aja gelimbungan no? Enak am gelimbungan nih, Dek. Kalau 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 Kalau
Beluron mau neng beluron mau nanti karang mampir neng alun-alun karang bang alah buah lalu pada Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah.